tengara budal ing wadya sengkut kumrakut brantas sing angkara murka bendeberi tengara budal ing wadya sengkut kumrakut brantas sing angkara murka bendeberi tengara budal ing wadya sengkut kumrakut brantas sing angkara murka bendeberi tengara budal ing wadya sengkut kumrakut brantas sing angkara miyak lakuning prajurit ngemban dharma tama tulodo tumrap sami prajurit kang wicaksana sareng warga setuju Sioko Pratantama soreng wadya unggul yuta Sioko Pratantama soreng wadya unggul yuta Sioko Pratantama soreng yuta Sioko brungkat kimpul belora harjaning praja siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta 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 lumaksana makito kita ayo co hapya ora percaya
ayem tentrem patani mesam-mesam desane kemah ripah para warga padha bunga wektu selemu-lemu sing duwe guyang-guyu bebeke padha ngandhok sela ayo topi padha desane ayam tentrem patani mesam-mesam desane kemah ripah para warga padha bunga wektu selemu-lemu ing duwe guyang-guyu bebeke padha ngandhok sela ayo topi padha kuri putih ditandur neng kebon aku kuri putih ditandur neng kebon aku ana sleretipun nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe 7 kembang tebu cacahe 7 ayo kanca padha bersatu dimen negarane maju kanca padha bersatu dimen negarane maju Mbok ira kembange apa turi putih ditandur neng kebon aku turi putih ditandur neng kebon aku ana ceretipun nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu diwiru-wiru kembang tebu diwiru-wiru ayo kanca padha bersatu dimen negarane maju ayo kanca padha bersatu dimen negarane maju yo kanca padha bersatu Wis surengan kae Gus, surengan. Wis aku ora tabohi melu joget kono. Ayo. Oh nggih. Matur suwun Bapak. Jenengan tak Bapak Lurah. Matur suwun Kanjeng. Oh Bupati. Masya Allah. Kula nggih Bupati. Nggih sugeng dalu semuanya.
Dalu. Kodho meneng wae to. Wengi ya sore-sore. Anget ya. Gus iki. Panis ya kei sing anget to. Engko nek es medun. Sip. Oke. Matur nuwun sik, Gus. Oh, matur suwun wis ditimbali rene ngibur masyarakat Wonokerso khususnya RT 4 sing wis luar biasa nganake Gus meriah. Merdeka. Tenang. Ngopo ora merdeka? Aku mau ngomong politik. Moh aku takut aku. Sing penting wadewe. Heeh. Sing penting wadewe seneng-seneng. Rakitan sesuk do pikirane umyang meneh. Kok iso? Ha iki bar tariang semene iki sesuk ning golek nang ndi ngene. Ya ora nek warga kene iki luar biasa. Oh, sing gawe seneng-seneng. Dongak-dongake wargane kene rezekine tambah. Amin. Keluargane ayam-ayam tentrem. Amin. Putra-putrine soleh-solehah. Amin ya Allah. Pinter ngaji, pinter ibadah. Amin. Bapak-bapake diparingi sabar momong anak bojo. Amin. Ibu-ibune diparingi sabar anake ditumpaki bojone. Amin. Amin banter temen. Engko ora ngwehi doping awas. Ayo engko. Bolo. Iki wak dhewe ora wis sawetara. Oh. Iki kanjenge kok ora ketokke njono ndi ya. Kon ngopo ta Dik iki? Ampuh. Kabeh gaweane. Kanjeng Adipat iki wak dhewe kan le goleke pakan sijaran ya wis rampung. Saiki gerek ngenteni kanjenge. Ning ora ketok. Iki yo tak sawang-sawang yo pedange. Oh. Oh, pripun Kanjeng? Nggih. Nggih, Kanjeng. Rada rene lho, Gus. Nggih. Heh. Nek pun Pak wong ngamati niki sulek dadi tak ngamati jenengan mawon. Sing rada padhang. Gus. Nggih, pripun Kanjeng? Iki nang desa ngendi, Gus? Wonokerso, kok kula apal. Acarane opo, Gus? Kok iso saka pojok desa isih tekan kono-kono isih rame banget. Acara memperingati kemerdekaan Republik Indonesia. Ngasih kaya ngene meriah. Nggih, apa meneh nggon dhewe ora jeglek. Aku iso jeglek. Hale mikir urunane semono kene. Lah ya kena gonong Bandung ngang ping 7 ya Mas ya. Sip. Iki kok ket mau nganu bae kaya sapa. Bolo iki. Bolomu. Heeh. Saka ngendi takoni sik? Asale ngendi? Ah, Mbah Rawa wis Kota Pahlawan. Mbah Rawa. Mbah Rawa. Iki Mbah-mbah. Kota Pahlawan. Kota Pahlawan. Iki kanca. Kanca karo kula. Oke, sip. Sing penting damai oke. Sing liyane wis mbok sapa apa terus kok ngendi wae. Niki saking pundi? Oh, saking mriki tuan rumah. Wis dalu. Nggih. Oh, sing di omah. Sing di omah nek macam-macam ora dampirke. Ngopo? Ayo emosi karo aku. Gus. Gus. Iki cukup semene sik wae. Nggih. Engko diterus. Iki golek apa kowe? Sekedap, pedange gigal. Hei, Gus. Panitia iki siaga lho ngomong panitia. Oh, mpun juga kena nggih. Sik ngentosi pedange gigal riyen nggih sekedap. Hei, Gus, maju rene. Nggih. Kowe nek dalah iki mbok sing setiti. Krune niku lho, bajingan kecil-kecil niku lho. Krune semene akeh kok ngasih gigal. Oh, goblok. Mpun kepanggih, mpun minggah malih nggih. Ayo saiki tak terus Gus. Nggih.
Tulung. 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 Mbak wis takos. Hei. Gus. Ya Gus. Gus. Nggih. Iki ono apa, Man? Aduh. Kowe jajane tukang son apa? Kadang tukang son. Kadang apa? Kadang nggih tukang jengset. Kadang nggih tukang ngapusi. Gus. Nggih. Kowe ngopo rene tulung-tulung? Yang arek regoni wanggone perjurit padha gegladenan. Kewitasan Kanjeng. Ketiwasan. Nggih, ketiwasan. Kepiye? Kula mau ora ngrumput. Kowe ngarit. Nggih. Terus piye? Terus piye? Terus kepiye? Terus kepiye? Terus Kepiye? sabar man sabar. Kepiye? Kula wau ora ngrumput. Iya. Terus wonten pawongan kalih. Ana wong loro. Nggih, tanget kalih kula. Takon karo kowe piye? Hei. Kowe. Nggih, apa sliramu murite Hadeo? Ora bocah bagus. Mumpun mboten kula pun mboten bagus. Ndak seneni bocah-bocah. Apa sliramu abdi daleme Harya Penangsang? Kula ndra nggih Kanjeng. Bener. Coba rene tak kandhani tak wae bebungah. Ngoten to. Kowe ardinae bebungah. Nggih. Ra melek kowe. Apa kowe ra cukup bandane Harya Penangsang yen go urip kowe, Mboten cekap. Kok iso ra cukup kowe ra ngelek-elek aku? Nggih bayar LC mawon mboten cukup. Gus. Iki wis tak gawe model-model ketoprak lho. Kaya aja tekan LC barang. LC zaman biyen sinden iki, Dik. Ora sindene Seniwati. Oh. Ledek. Ledek ku ya Seniwati. Kenggek. Ah niku sek LC-ne dereng kamare, dereng rume, dereng wedange. Jenengan bayari 10.000 sedina apa cukup? Gus, Nggih. nyajan semono ki ra yo iso cukup kanggo kowe. Ha nggih. Nek yen kanggo aku ya ora kelakon cukup. Ha nggih. Mergo aku wong penduwuran. Njur apa bedanya orang di atas sama di bawah? Kita juga sama-sama hamba Allah. Aku yen wong praja ki ora cukup sithik. Mangane kudu pilih-pilih. Apa percaya? Nek kaya kowe iki sak lumrahe wae. Ning nek wong dhuwur niku ora ahli mangan hasile saking tuwa ngisor. Ah. Iki akeh balane hidup rakyat ngono kan. Lho tak syukur. Ini ya bener kowe ya. Nggih. Najan aku wong dhuwur ya kudu iso. Nggih, jenengan karo wong iso. nggih, jenengan di atas ki mergo ada yang di bawah. Jenengan saged mulya mergo napa, Jal? Apa? Pajak rakyat. Hei, pirang-pirang tanggapan le pinter ya gak iki. Maklum tau, Bos. Melu demo wingi lho. Oh, wingi sore ya ora metu. Wingi sore nang jero aku. Aku nek metu terus lemes kok. Apa kuwi? Ah ini kok nek sing anu didudut katut disuruh ngluntuh ngono niku. Oh, pocok. Kok terus nyaut to, Gus? Kok kae mudeng sak frekuensi.
Bolomu. Kos diteruske sik. Terus gaman kula diampil. Gamanmu disileh. Nggih. Terus piye? Gaman kuwe larang lho. Gamanku nek marang iki ben malam Minggu. Marang iki yo nek umume malam Jumat apa malam Selasa Kliwon? Nek malam Minggu nek teng mriki teng Bandung nek wak dhewe ngablak teng Kopeng. Iki marang ki apa? Gamane kula. Gamanmu iki apa? Entup. Ngapa anggere aku ngentup ki 9 sasi gek iso terbebas. Nggih. Terus piye? Sak sampunipun diambil terus Disil. kuping kula Kanjeng. Kupingmu. Ana nawolane. Ana nawol. Kupingmu. Kok malah mbok goleki nggon kancan-kancane. Wis. Kok atos to jumlane? Ndak salah. Konjur. Iki sing gawe sapa? Kula. Aku mbok koyo atos-atos. Geluwes-luwes. Yo. Nggih. Ayo budal. Napa? Ya wis rampung iki nembang. Oke. Pak Reng. Mikir ono. Lumantar kita koneki bekti sun katur mring dika ya Kang Mas riya penangsang ing jipang panulan praja Kang Prawira Tedaya dasar satriya pinunjul sinuyudan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalembana saka Adiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokna soreng mung sethithik cacatira kali putus hati kaya watake wong jublo ngerti ing trapsira Jumbo
prajurit Barat Hati Wijaya Ade lagi 3 kali manggung ade Sorek Brukat Kipul dijukan sore-sore Hei Hati Wijaya Hei Wong Bintoro Wong Pacangke Hei Hati Wijaya Hati Wijaya Hei Wong Pacang Wong Bintoro Hei Hati Wijaya Hati Wijaya Hei Tepuk tangan yang meriah untuk tangan tepuk tangan untuk